Mbak boleh. Mau ditembak. Ayo. Kok cincang? Kopi banget ya. Ayo kak. Ini file. Buka ini buka. Ya, turun biarin buka. Jadi kenapa? Motor bawah. Ini apa bu? Wah, dijiat. Tapi ya iso sikone ngono. Akeh lereng juga ngono. Wah, cemate. Nggih. Nek wong ora tau jibel yang jibel sing gelon iki. Ah nggih. Jeneng melu wong. Lho kadang anu yo. Arep metu tenaga iki nek ora diawasi. Ya nek tenagane wis ahli ra apa-apa. Nek ahli, nek apa-apa kan repot. Ya kadang Dia ini musuh. tapi kerjaannya digawe ya. Masak geometri. Kerjane yo gelelekan. Jane sedina rampung lho dikerjani antuk 3 dina. Lha kok kene bangunan kan? Biyen nek jono biyen nang bangunan kuwi tenaga nek ada kontrol yo wis kadang contohne. Ya karo muring-muring bareng kan. Nang lapangan ora tau ora muring-muring ora tau, tapi atine yo ora muring-muringe mergone kerjaane ra. Kok tukang Nek dadi tukang kuapane telpusen 45 sedina ora rampung jane tak kerjane opo. Itu kan apa lho tenaga loro lho ya ngono. turah ngoten. Ayo kebangetan lho nek ditunggu nih udah ora iso nyambut gawe apa ora. Semenan. Wong sama kabeh yo. Desa nyambut gawe ora ngaku nek rasane nyambut gawe lereno. Ini iki yo ora untung-untung kan. Sampai untung dibayar ya aneh ya. Aku wong enggak sing dibayar apa. Aku tau mbok lho sampean kudu nunggu bayaran aku malah harus bayar sampean rugi. Kadang aku teko isu. Kok isu lho. Wes, kowe melu aku melu tukang. Terus tak sekali ini. 4 jam selesai. Tadi. Berkeren-keren yo. Tukangnya yo. Yo patung bengok lho. Tak setel lho, petang jemram. Aku dhewe dibatu ora tenaga telu kok ora ono. Lampung lah kok petang iki wis apa kok dino ora. Ya cara dhewe ya. Kalah. Ya sami nek dadi bos Muslim kudu ngawasi. Untung. Tak diteleponi. Memanage uang dia. Waktu nang pabrik juga gitu. Kerjaan ngono kuwi ora kok peh kene dadi pengawas kok petentang-petenteng tok ora iso. Ora iso. Dile waktu mah ditegur kon dulu kan. Salah kene entuk. Semprot dhisik. Dhisik. Fatal kene dipecat dhisik. Bang. Memang saya dhuwur ki tenagane saya sithik yo. Tapi saya dhuwur saya mikirnya saya akeh cepet ikhlas. Ayo, kuwi sing ngon pas kon penak, ngon mekanik pas ngon penak. Mas Mun dini ora anu kayane gur mekanik tok napa? Mekanik ya. Nek mekanik penak nek neng trouble, nek kerja. Kerja turu lah. Nek ndure pengawas. Ndure mun atipe sing puyeng. Nek trouble teknisine ra iso ngerjani, mumet. Dile waktu sejam kuwi pabrik iki rugine pira? Ngono. Kok ndure neh mumet meneh diteguran. Lah gunane apa mbayar gede, tunjangane gede sampe ra iso ngatasi ngisor.
Wes. Jadi kudu wong dhuwur iku kudu iso ngerjani mekanik iso lho. Dadi tamatane iku kudu sing supervisor iki iso ngerjani dadi mekanik iso. Dengan berantem. Kuwi. Allah. Ning listrik wae dadi. Ora biar nangkap kan tadi mau paling ini aja kok nggak bisa loh, kena dia nyeneni anak buah. Aduh, tadi di rumah nggak bubuk orang. Tapi ya sini aku mau. Aku neng pabrik, kur kakek nguring-nguring stres dhewe. Ada yang diperintah ya angel. Kadang operator diunggahne anu pengawas mboten Kancane dong enggak. Yo kadang sing diadunggah itu wegah.